Kan arah liwat. Oh, ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pagi ini saya berkunjung ke istananya sapi. Sapinya beliau ini, Pak Supandi ya. Pripun Pak kabare? Lujang. Niki mau praya, Pak. Rai mantun tandur. Tandur Dek Sabin. Sabin saking telake urin niku. Oh, sing dia di jeding niku. oh, Dek niku. Oh. Mpun tandur. Waktu niku disingkal napa? Desel. Oh, mesin. Oleh nyingkal sapi mboten nyandak. Oh, mboten nutut wedale nggih. Pak monggo teng mriku sih, Pak. Nah, Pak lah Dek Tegil niku mboten nate garap. Sing pundi? Dek Tegil Kilen. Nggih mantun kepanggih sampean niku. Nggih mantun prei pun mantun. Sak wen-wen. Oh, terus kalau winginane tandang gadane derek. Nggih, nggih kadang kula sing ngisoran iki nggih. Oh. Ngajeng yayasan itu. Ngajeng yayasan persis juga gadahe Papandi ta? Gadane tiyang Kasin. Oh, tapi jenengan sing plantir. Oh. Bagi hasil ngoten. Oh, ngoten. Jenengan sing garap. Kapan Pak mantune sing ndek mriku? Benjing kinten-kinten mantun? Sing ndek ngarep yayasan nggih mantun. Jam pinten ngoten niku benjing mantune? Jam 11 pun mantun. Oh, berarti muga-muga nutut. Nah, Pak niki anake sing niku. Nah, Pak kok metune kados limusin niki nggih? Nggih, nggih bibit. Oh, bibit limusin. Lek mbokne niki Sumbawa. Niki napa jenis napa? Limusin nggih ngeten iki. Oh, niki nggih limusin ah. Oh, tapi kok mirip Sembawa nggih, Pak? Nggih, lapone napa Sembawa. Oh, nika tapi luwih cenderung teng Sumbawane nggih timbang teng limusine niki. Niki lho, mek rambute tok ae ketok limusin nggih. Malah nurun mbokne nika nggih. Mbokne niku hitungane silangan. Silangan. Pak, mbokne niku nderek sampean pinten taun niku? Nggih wonten rene gangsal 12 tahun mawon. Gangsal 12 tahun. Manak ping pinten? Kula nggih supe mboten nate niteni ini. Saking katahe. Niki yogane nomor kalih rene niki. Lah niki mpun manak ping pinten sing yogane? Ping sekawan. Oh, berarti nika kira-kira ping 8-an nggih, Pak. Manake jarang. Oh, manake jarang. Tahun ngoten tasik kae brai. Loh. Oh, mboten kados sapi lintune ngoten. Sapi lintune. Sampai manak ping 8 Pak niku. Dereng. Nggih lebih. Oh, lebih nggih. Kula supe. Soale anake mboten kerasan. Nggih, mboten kerasan kula Titipaken. Bu. Anake mboten kerasan terus. Lah niki nggih mboten kerasan sing kualitas di pendet tiyang sing purun ngrumat nggih. Oh. Lagi kinten dititipaken tok. Pak, jenengan sing angsale pinten Pak sing mbokne nika Sumbawa nika? Regi 12. Ini dulu dapatnya 12. Regi 12 niku waktu itu sudah bisa dipakai kerja. Sudah. Oh, makanya awis nggih. Lek belajaran lek sapi belajaran lek murah Pak kasihan lek model ngoten. Lek nek calone ageng sae ngoten ya wis. Pinten Pak lek mboten saged didamel? Kita sik wonten sing kalih doso barang ningali lembune. Anu nggih, ningali bentuk lembune nggih. Singen sampean angsale 12. Nah, terus 11 tahun derek sampean ngoten niku umpami disading ngoten sakniki regi pinten, Pak? Nggih, balik ten singen paling nggih 12 ini. Oh, tambah tuwek tambah melorot nggih. Nah, lek kados ngeten niki regi pinten, Pak? Iki nggih kanca kula ajeng kalih doso. Oh, purun kalih doso nggih. Oh, soalnya tasik manak ping sekawan terus saged nyambut damel. Lah nggih saged nyambut damel pisan nggih. Terus tasik ruso. Nah, Pak, lek niki ngeten iki sak menten iki regi pinten, Pak? 12 ini. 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 12 ini.
Iya, ukuran Niki. sedasa. Oh, ngeten iki pun anu sedasa. Nah, Pak Pandi biasanya ngeculaken niku pas regi pinten? Lek winginane regi asal welasan. Niku jenengan culaken. Oh. Niku pas mboten butuh, lek mboten butuh nggih mboten diculaken. Nggih, butuh. Oh, mesti butuhe ngoten. Butuh nggih mboten dirumataken. Nah, Pak Pandi, Dalem. kula niki badhe tanglet jenengan kok ngingu sapi niku sampai tuwek nderek sampean 11 tahun. Nah, sapine niku kan ketinggal sehat ngoten Pak. Nggih. Lah ngoten niku cara rumatane ya napa, Pak? Nggih, pokoke wareg ngoten. Wareg niku panganane napa? Nggih panganane sing suket-suket. Mboten nate dicombor ngoten. Jarang. Oh, Nyombor terus ya rugi ya. oh siji rugi, sing keloro jare sapi kurang singset, Pak, lek comboran. Nggih ya? Nggih, lene kakakan niku. Terus ngoten nggih, mboten kiat didamel. Nggih, kiat mawon. Tapi mboten sekiat lek mangan suket ngoten ah. Mboten. Sami mawon. Oh, sami mawon. Nah, Pak Pandi lek sapi didamel niku kan mesti dijamoni ya. Nggih. Lah lek jamoni jenengan niku pinten bulan sepindah? Nggih ningali pegele sapi lek ketok lesu ngoten nggih dijamoni. Oh, biasae pinten bulan? Bisa jamu. Oh, kadang mboten sampai bulanan nggih. Oh. Namanya arang-arang niku nggih bulanan. Oh, lek sering mingguan. Oh. Nah, Pak, jamune niku napa mawon lek resepe Pak Pandi? Ini jamune tapi didamelaken nggih. Nggih. Nindong. Nggih. Kali kopi. Nggih. Kali kecap. Nggih. Kali telur niku. Ndok napa? Tigan. Nggih, ikan ini ayam Jawa niku. Oh, ayam Jawa niku. Bebek. Oh, bebek nggih saged. Tapi bagus mana, Pak? Bebek sama ayam Jawa? Ayam Jawa. Oh, beda harganya ya. Nah, lek ayam Jawa itu sampean kasih berapa satu sapi? Kadang-kadang 11. Oh, 11. Sapi setunggal. Sapi satu 11. Nanti satunya lagi 11. Berarti 22 ya. Oh. Nah, Pak Pandi, saya dulu itu kan ketemu jenengan di Tegal itu ya. Watu Talang. Nah, di Tegal Watu Talang. Nah, ada yang unik itu di alat singkalnya jenengan kan itu. Nah, itu kan beda dengan singkalnya orang lain. Yang lain kan dari besi itu mata singkalnya. Punya Pak Pandi itu dari kayu. Dari besi. Oh, yang dari kayu di mana, Pak? Di tanah ladang kan. Oh, di ladang. Saya padahal pingin lihat yang dari kayu itu. Itu dulu kayu apa sih, Pak? Toro. Toro gong apa toro Jawa? Toro Jawa. Oh, itu awet toh, Pak? Awet kuat, Mas. Loh, Pak, terus kalau dipakai itu kan kalau besi bisa nempel. Nah, lek pakai kayu tuh nempel napa mboten, Pak? Lemai. Oh, nempel. Kadang kan nemplek. Oh, tapi dijejak ngoten. Kerok ngoten bocol nggih. Arit ngoten. Nah. Lek punyanya orang gadane tiang-tiang nak disukani plastik biru niku ah. Lek gadane malah mboten. Nah, umpami tanah basah ngeten iki napa nempel napa mboten, Pak? Nempel mawon rene kajeng niku. Oh, balak-balik ngerot. Nggih. Oh. Rene wonten plastike nggih mboten. Oh, lek niki mboten sampean sukani plastik kok nggih. Eman, Pak nggih. Nggih. Mboten eman mboten koper. Oh, mboten koper. Wonten plastik iki pancene penak. Oh, ngoten nggih, Pak. Nah, Pak Pandi jenengan itu dalam satu musim niku mudhun brojol niku pinten ping pinten, Pak? Mboten mesti. Nggih. Supe mboten niteni ini. Lah kok ngeten iki kan jarang lek tiang-tiang nak ben dinten soalé nyambut gawe. Lek jenengan kan gadane ki ambek. Kula ki ambek. Ah, sing garapane jenengan niku pinten nggon, Pak? Nggih, 3 lene. Sing nika Kali ngarep yayasan. nggih kalih ndek pundi? Kali kecil kan ngunggul niku tok. Oh. Lek Sabin mboten nate damel ngeten ah. Oh. Mboten patek kiat lek ben Sabin iki. Loh, abot pundi, Pak, Dek? Di sawah sama di Tegal itu.
sapine urin ngoten niku nggih penak mawon ten sapi niku. Oh soalnya kulino nggih. Urin, saiul ngoten niku. Nyari lembune. Ah. Niku lembu Jawa Pak nggih. Rambon awake urin niku nggih. Tapi niku penak ten sapi. Nah, nah Pak ngeten iki kados yoga jenengan wonten sing saged nglakokaken. Mboten saged. Saged nggih. Saged bantu ngrumpul. Ah, ngoten niku. Damelaken mboten saged. Saged. Oh. Nate belajar. Ah, ngoten niku jane bakat-bakatan nggih, Pak. Lari enom di nglogur iki kantun urin kali saiul tok nggih. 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 Cak Mulya. Termasuk kan wis umur Cak Mulyanto niku. Cak Mulya Pak Katam niku. Nggih. Nah, nggih unda-undi kali kula kan. Nggih. Lek sing nom-nom niku pun prei sedaya kantun mek saiul kali urin nggih. Nah, ini kalau mau nawar bisa datang ke sini nih. Niki napa dadine? Limusin. Limusin atus niki. Ah, kados niki. Tapi niki luwih kentel teng sembawone nggih niki timbang limusine nggih. Nggih. Heeh. Tapi nggih ageng Pak nggih. Nggih. Heeh. Nggih matur nuwun Pak Pandi. Nggih, sama-sami. Nah, demikian sahabat Kanyawara, saya sudah berkunjung yang nanya kemarin berkunjung ke kandang Pak Pandi nih, sekarang saya udah berkunjung. Kebetulan beliaunya di rumah. Matur nuwun nggih Pak Pandi, ngapunten. Sami-sami. Nah, demikian sahabat Kanyawara, saya akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.